Alhamdulillah iko lho ya Allah. Sembah nuwun. Nggih. Sugeng dalu kula aturaken para pandhaman keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya. Kosek to Mas, sabar. Lah ya kok gak sabar. Nggih. Sampeyan rumiyin napa kula rumiyin Mami? Sampeyan dhisik gak apa-apa aku semari sugeng dalu kok. Ya wis ora lah iki bengi. Nek awan ya mesti sugeng siang ngono. Monggo. Nggih saderengipun ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing delok sakmene akeh kira-kira iki wong 7.500 sing jawab mek wong 7. Wah monggo dipun jawab sareng-sareng nggih ben selamat sedaya warga desane, selamat sedaya pamong desane, Amin. ugi selamat sedaya senimane. Amin. Monggo dijawab sareng-sareng kanthi ikhlas nggih. Sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Deloken sing salam kok ngayu jawab kabeh. Lho praos kula niku wau kula nggih wis tak wedhaki niku dobel-dobel 20 wedhak lho Mi. Cek ketok ayu dene Dik Ayu sampean ya kebangetan ngono ya. Wedhakmu campur ana kapur semut. Ngono ta? Cek ketok ayu. Oh. Dalu menika pagelaran Agung Budi Wijaya wonten dusun pundi yuk? Dusun Sekaran. Nggih. Sekaran Kecamatan Lamongan niki lho. Heh? Lamongan Gegermua. Kok karo kene iki Gresik tak beguk mengi kon kok. Lha wong mang aku iku liwat Balung Panggang iki rono tumet. Kan yo gak melok Sekaran. Roku kan Sekaran Lamongan Mi. Kene iki Balung Panggang. Melok Gresik. Balung Panggang. Koplak. Baleni. Ya yo bareng to, cek ketoke iku rukun ngono. Heeh, cek ketok kompak ya. Iya cek ketok kompak. Heeh. Siji, loro, telu. Kompak. Lho kok tebus kompak sih? Sampeyan ngomongnya piye? Paring panghormatan matur sembah nuwun katur warga mriki kang sampun mirsani pagelaran akbar. Oh. Matur suwun. Wis to. Matur suwun kon dikeki apa kok? Lho lah jaremu kok kon paring matur suwun kuwi mang piye to Mi? Awake dhewe ditangkap ditekakno nang kene iki kudu matur suwun. Lho lah ya wis matur suwun. Kurang luwes. Terima kasih. Terima kasih. Thank you. Thank you. Artinya apa iku? Pas mbok ngelu aku. Atur kunjuk dumateng para rawuh bini sepuh aji sepuh kang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya nggih menika padatan saben bedayan Sekar Sari kang dipun lajengaken keluarga seniwati saking keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya. Matur sembah nuwun kagem channel-channel YouTube ingkang sampun meliput dalu menika kathah sanget ingkang kerja bareng dengan channel YouTube Budi Wijaya Budi TV. Wijaya TV ugi mboten supe Mami ngaturaken sembah nuwun sanget kagem sedaya masyarakat Sekaran, ugi bapak-bapak panitia, bapak kepala desa serta perangkatipun matur sembah nuwun sanget Mbok Bilih ing dalu menika sampun ngrawuhaken sedaya kru rombongan Ludruk Budi Wijaya. Nggih Mami. Sekaran hebat, tepuk tangan untuk warga Sekaran. Alhamdulillah. Sik pisan Kasmi. Nggih. Ketoke sing tepuk tangan iki mang mek wong pira kenek diitung. Wong masyarakat iki
kene yo gak bertepuk tangan jane ku bertepuk tangan biar meriah gitu loh sekali-sekali gitu loh yo. Kula ambali malih nggih sekaran hebat. Tepuk tangan. Wah padha ngantuk ketokane iki. Lah iya. Ya muga-muga mimin nggih. Nggih. Katur dulur-dulur sabu ingkang sampun rawuh matur sembah nuwun ta mriki wonten sabu Saba Punden Sugeng. Matur sembah nuwun kagem penggemar-penggemar setia Budi Wijaya saking Sabu Lamongan Tikung matur sembah nuwun. Saking Sabu Saba Punden matur sembah nuwun. Ugi saking Balung Panggang PT Angger matur sembah nuwun. Tim Pedhot Janur Langit sampun rawuh nggih sembah nuwun. Nggih, Wotan Sari, Lakar Santri Sawung Galing, Watu Gede matur sembah nuwun saking Watu Blorok matur sembah nuwun. Keluarga Setro Tim Kopyor Tim Kopyor, Setro matur Abah sembah Jarwo nuwun. Abah Samroni Sugeng Umi Genti matur sembah nuwun Umi rawuhipun. Ugi Umi saking Balung Mojo matur sembah Sugeng nuwun. Umi. Penggemar-penggemar setia yang belum tersebut nggih mboten disebut nggih. Nggih. Ngapunten paling nggih supe nggih. Yuk Nggih. langsung kemauan sesarengan duo nyambik Bedayan Sekar Sari. Sesarengan keluarga seniwati Budi Wijaya monggo dipun timbali adik-adik awake dhewe yuk. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Bella Senggawati dan Ning Hadis Arista. Duo Bu Guru katur njenengan sami. Mbak Mintul matur sembah nuwun. Sembah nuwun Mbak Mindul. Saking Segodo Bancang Tarik matur sembah nuwun. Trans Jatim. Sabaripun Mbak Adis kali Mbak Bella dipun aturi minggat ta mriki. Si cantik jelita Ning Rani Asmara, Ning Dias Aprilia dan Ning Kiki Amelia. Anyar kabeh. Bojone loro mondot klambi ning pasar babat tresnaku siji donya akhirat
3 personil darah cantik katur jenengan sami sampun dilajengaken. Sing duwe pabrik areng sak daerah Cupak sapa mi? Mbak Sanana Semerbakseng Naning kali Mbak Marsha. Marsha Triplek. Ugi konjo ingkang nembe rawuh ten mriki sugeng dalu Abayanto ingkang sampun rawuh. Mugi pinaringan berkah Gusti Allah, kesehatan rezeki kathah barokah. Manis Jawa Timur dan juga pelantun tembang-tembang manis campur sari Ning Yantika Dimasari dan Ning Reni Ananta. Iki parian khusus ke jamian sing tetap setia nggih. Rungonoan siapno neng temayan kok tuku iwak bandeng kaji jamian pancen kondang gendeng. Kadung sayang dianggap koncoan loro ati lho yo. Nggih. Sabaripun Sing duwe Horken Jombang dan juga seorang mua Ning Anik Kumala dan Ning Ika Rempong. Sabaripun
Mbak Ika kali Mbak Meno langsung kemawon. Peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Yuni Suyanto, Ning Vikum Sukrisna dan Ning Rizky. Tiga darah katur nyenengan sami sampun rawuh. Sugeng dalu Mas Iwan. Abajar mau koncone abaroni tim kopyara setro tetep di hati. Padha jarak sing amba-amba kir kali tanah ngajar awak mumpung isih muda senenge ati nang turu tanah. Sabaripun Mbak Viku, Mbak Yuni, kali Mbak Rizky dipun lajengaken Pengreman asli Budi Wijaya, Ning Susan Warsono dan Ning Titin Subayu. Sugeng dalu dalam aturaken kangge Mas Temu ugi Mas Singer. Mbak Susan, Bu Titin, kali Bu Enang sampun rawuh mriki kula timbali senior saking keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya ingkang pertama kula aturi Ibu Yayu saking Mantuk Lamongan. Ning Mary Sudayat Saking Mojosari. Ning Erma Arifin Saking Jombang. Langsung kemawon sesarengan Seniwati kanthi patatasapen nggih menika Pendayan Sekar Sari yuk. nggih. Sembah nuwun sepina malih katur njenengan sami ingkang sampun mirsani. Nggih. Blender mengguri katur Mas Jono langsung kemawon.
Masih bersama Delewong Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Leting idolane arek Jombang. Segala kebang Joko Tingkir.
tim pedot Lilo lo nah Lilo Nggak mau. harus mau tuh Ya. kayak yuk Oh, wis ora genian, cuma janji ayo bos Tutu
Lila sudah. Lagune tim pedot. Bareng-bareng Budi Wijaya. Iso sedina ping pitu yen kuwi keputusan. Aku ora bakal mondeli tresnomu ninggalke aku. Aku wis lilo yen sliramu lunga senajan dodo nyempeti lara. Aku ragu asa making sliramu sing tak jaluk jujur hatimu. Kosti ramu racitra maingan sini senajan adoh ing kono sliramu tansah kumande ana ing mripat lan dodo budalo tak tunggu balimu. Bareng-bareng Budi Wijaya. Lodrek Budi Wijaya lagi. yo Maafkanlah wahai sayangku, terpaksa meninggalkanmu. Aku tak membenci dirimu dan melepaskan cintamu. Aku tahu dirimu, ku tahu diriku, kita sudah tak sendiri lagi. Aku harap dirimu mengerti diriku, tak mungkin kita terus begini. Anggap saja semua ini sebagai mimpi tidurmu. Lupakanlah masa lalu dari semua kenanganmu yang lalu. Biarlah berlalu. apa wis teko sliramu misake rasa tresnomu. Apa mangkodane tresno aku kudu sabar nerima. Serahkan saja pada yang di atas sana. Lodrok Budi Wijaya. Ya, ya. Digoyang semuanya yuk. Ayo Bu Meni. Yang Mas Andi.
sami seserangan Budi Wijaya. Tanjung Harane Jawa Timur Tratae uga disebut kota beriman bersihnya kanan pos dadi berjuang ningkatno pembangunan Banten maju Gimana kok kalau wau patatan saben bedayan Sekar Sari kang dipun lajengaken keluarga seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Yuk Nggih Mami. wonten woro-woro. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Roso. Siraning suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali je bejo sing eling ngamong rasa nggih omong wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Nggih. Kula Mami Okta Serli merinti di malam hari Lan kula ning Ingo Wijaya. ngaturaken sugeng dalu lan Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.